Sapa arrahiluna pira-pira wong kang padha budalan. Aisa iruna tegese pira-pira wong kang mlaku. Ilaihi maring Allah. Bi anwari tawajjuhi kelawan pira-pira nur tawajjuh. Ail anwari tegese pira-pira nur al hasilati kang hasil. Minal ibadati saking pira-pira ibadah, wariyadati lan pira-pira riyadhah. Alati kang sila alati tawajjahu kang madhep apa sapa rahilun. Sila alati tawajjahu kang madhep sapa rahilun biha kelawan alati ila hadrati rabbi maring pengayonane pangeran. Fa innal mujahadata krana sak temene wong kang merangi nafsu iku biasa bil adati tetep milang-milang pengadatan yahsulu hasil minha sangking ibadah apa anwarun pira-pira nur fil qulubi ing dalem pira-pira ati. Yahtaduna padha tampa pituduh sapa rahilun biha kelawan anwar ilallahi maring Allah ta'ala halimah luhur sinten Allah hatta yasiluna sehingga tumeka yen tumeka sapa rahilun ilahi maring Allah. Wal wasiluna lan utawi pira-pira kang wusul iku lahum kedue wasil anwarul muwajahati pira-pira nur muwajahah. Ail anwari tegese nur, ail anwari tegese pira-pira nur allati kang silalati wajahathum kang madhep apa alati hum ing wasilun min hadrati rabbi saking pengayonane pangeran. Ai ufyidot tegese den soake alaihim ing atase wasilun hatta arafuhu sehingga weruh sapa wasilun hu ing Allah subhanahu wa ta'ala. Fal awaluna mongko utawi golongan kang awal iku lil anwari keduwe pira-pira nur. Ai abidun tegese iku dadi budak laha keduwe anwar. Wa muhtajuna lan wong kang butuh ilaiha maring anwar. Litawassuli krana gawe lantaran biha kelawan nur ila matlubihim maring panyupriye al awalun. Wa haula ilan utawi wasilun ail wasiluna tegese wasilun wong kang padha wasil iku al anwaru utawi pira-pira nur iku lahum kedue haula kedue al wasilun. Aitha bidatun tegese iku tetep lahum kedue wasilun min khairi muanatin saking tanpa kangelan wa masyaqqatin lan payah ma'afanaihim ing dalem sertane rusake wasilun anha saking anwar birobihim sebab madepe pangerane wasilun. Li'annahum krana sak temene wasil iku lillahi kagungane Allah. Pundiwan. Li'annahum krana wasil iku lillahi kagungane Allah la li syai'in ora kagungane suwiji-wiji dunahu kang saliyane Allah. Qala ngendika sinten Allah Ta'ala ing pangendikan kulillahu tsumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Kul ngucap sapa sira Allahu ya iku Allah Ai tawajjah tegese tawajuh sapa sira ilahi maring Allah, wala tamilan ojo condong sapa sira ila anwarin maring pira-pira nur, wala khairiha lan ora sakliyane nur. Tsumma dzarhum nuli ninggalo sapa sira fi khaudihim ing dalem gunem ramene makhluk, yal'abuna hale dolanan sapa makhluk. Fa ifradut tauhidi mongko utawi ngesakake tauhid ba'da fana'il aghyari ing dalem sakwise rusake pira-pira sakliyane Allah. Huwa ya ifradut tauhid iku hakul yakini, hakul yakin. Wa ru'yatuma lan utawi ningaline perkara silai ma siwallahi kang sakliyane Allah iku khaudun aran khaud gunem boten enten manfaate, wala pun lan aran la'ab, wa dzalika lan tay mengkono-mengkono khaud wala'bun iku min sifatil mahjubina tetep setengah saking pira-pira sifate wong kang den aling-alingi, wong kang kalingan. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Artosipun ihtadar wahiluna aisa iruna ilahi bi anwari tawajjuh al anwari al hasilati minal ibadat wa riyadat. Mereka para rohilun, mereka orang-orang yang berjalan menuju Allah, yaitu para sairun. Mereka itu berjalan menuju Allah dengan perantara nur-nur tawajuh, yang mana nur-nur tersebut itu dihasilkan dari ibadah-ibadah dan riyadah-riyadah. Alati tawajjahu biha ila hadrati rabbi, yang mana dengan nur tersebut para sairun itu menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Terus ketika seseorang niku berjalan menuju Allah, para sairun ketika mengawali masa suluke niku diutus untuk berbanyak amal-amal ibadah supados seseorang salik niku mendapatkan nur-nur tawajuh. Ingkang pundi nur-nur tawajuh niku bakalan dados penerang di dalam perjalanane. Kados teng mriki allati tawajjahu biha ila hadrati rabbi, yang mana nur itu akan menjadi perantara seorang salik niku menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Lan nur-nur niki niku bisa dihasilkan dengan cara memperbanyak ibadah-ibadah. Karena niku seseorang niku ketika masa suluk niku kedah memperbanyak amal-amal ketaatan. Perbanyak amal-amal ketaatan. Fa innal mujahadata biasa bil adat yahsulu minha anwarun fil qulub. Sesungguhnya seseorang yang istiqomah memerangi hawa nafsu itu akan mendapatkan nur-nur di dalam hati, yang mana dengan nur-nur tersebut yahtaduna biha ilallahi ta'ala hatta yasiluna ilaihi, yang mana dengan nur-nur tersebut orang itu akan sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang itu istiqomah menjalankan ketaatan, maka dia niku akan mendapatkan nur ingkang kuli nur niki bakalan mengantarkan seseorang niku usul ilallah. Wal wasiluna lahum anwarul muwajahah. Ail anwaru alati wajahum min hadrati rabbi. Sedangkan para wasilun niku memiliki nur muwajahah, senes nur tawajuh tapi nur muwajahah, yakni nur-nur yang menghadapkan pribadi para wasilun itu kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Ai ufidut alaihim hatta arafuhu subhanahu wa taala. Yang mana nur-nur muwajahah tersebut dituangkan pada diri seorang wasilun sehingga mereka para wasilun itu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Fal awaluna, sehingga mereka para wasil niki, mereka niki mendapatkan pancaran cahaya langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mereka niki saged musyahadah dhateng Allah dengan mata hatinya. Angsal pancaran langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Golongan nikilah, golongan mereka nikilah, golongan ingkang sampun teng makom inggil. Nggih punika makom hakul yakin. Fal awaluna lil anwar ay abidun laha wa muhtajuna ilaiha litawassuli biha ila matlubihim. Maka golongan pertama para sairun tadi itu adalah milik cahaya, yakni mereka ini para sairun, orang-orang yang baru berjalan menuju Allah, mereka itu adalah budaknya cahaya. Mereka ini adalah golongan orang yang membutuhkan cahaya untuk Digunakan sebagai perantara, sebagai wasilah mencari apa yang dituju. Para golongan awal, nggih punika para sairun niku merupakan budaknya cahaya. Karena mereka membutuhkan cahaya untuk sampai datang Allah Subhanahu wa taala. Wa haula'i al wasiluna al anwar lahum. Sedangkan para wasilun niku adalah napa namine memiliki cahaya. Sedangkan para wasilun niku memiliki cahaya, yakni ai tsabitun lahum min khairi mu'anatin wa masyaqqatin ma fana'ihim anha bi rabbihim. Sedangkan para wasilun niku memiliki cahaya, yakni cahaya itu tetap didapatkan oleh para wasilun tanpa mereka ini kesulitan dan bersusah payah mendapatkannya. Karena mereka para wasilun itu sampun fana dengan Allah Subhanahu wa taala sehingga mendapatkan pancaran cahaya langsung, boten perlu gedu-gedu ibadah dan lain sebagainya. Li'annahum lillah la li syai'in dunahu. Ini karena pembahasannya ewat, langsung mawon kula napa namine? Kula napa waosaken artosi mawon, kanten sing saged nerangaken iki jelas sing sampun ngalami. Li'annahum lillah la li syai'in dunahu. Karena sesungguhnya mereka ini para wasilun itu milik Allah, bukan milik sesuatu selain Allah. Allah Ta'ala berfirman, Qulillahu ay tawajjah ilaihi wala tamil ila anwarin wala khairiha. Allah Ta'ala berfirman, Allah, katakanlah Allah, yakni menghadaplah kamu kepada Allah dan janganlah kamu condong kepada nur-nur dan janganlah kamu juga condong kepada sesuatu selain nur. Terus menghadaplah kepada Allah, hanya kepada Allah. Jangan condong kepada sesuatu selain Allah, entah niku nur atau yang selain nur. Karena niku makalah pintu niku makalah 233, kita dilarang untuk meminta tetapnya warid. La tatlubanna baqa al waridat. Janganlah kau minta tetapnya kekalnya warid. Yang teng Syaraiqatul Himam niku dijelasaken napa kok mboten angsal, keranten ketika seorang meminta sesuatu niku menunjukkan butuhnya seorang itu terhadap sesuatu tersebut dan menunjukkan cintanya kepada hal tersebut. Sehingga tiang niku nantinya bisa berdampak menjadi hamba sesuatu itu. Kanten niku dilarang untuk mencapai makom sing langkung tinggi. Apa tenan lah bahas niki. Tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun, kemudian biarkanlah mereka orang-orang yang tidak mau menghadap kepada Allah, biarkanlah mereka itu dengan kesibukannya dan biarkanlah mereka itu bermain-main. Fa ifradu tauhid ba'da fana'il aghyar huwa haqqul yakin. Maka mengesahkan tauhid setelah fana atas makhluk-makhluk, maka mereka ini sudah mencapai makom hakul yakin. Ketika seorang itu sampun fana dan Allah Subhanahu wa taala, maka dia itu sampun sampai teng hakul yakin. Wa ru'ya ma siwallahi khawdun wa la'bun wa dzalika min sifatil mahjubin. Dan memandang kepada sesuatu selain Allah itu merupakan bentuk bermain-main dan itu merupakan sifatnya para orang-orang yang terhalang dari Allah Subhanahu wa taala. Terus memandang sesuatu selain Allah, memandang makhluk, namun sebatas memandang datang makhluk, melihat sesuatu pun ningali ini namung terbatas saking makhluk mawon, boten menyadari bahwa ada campur tangan Allah. Niku merupakan sifatnya tiang-tiang yang terhijab saking Allah Subhanahu wa taala. Ningali suatu kejadian, memandang niku terjadi akibat sebab akibat, adanya sebab akibat. Supaya mobilnya itu mereka ada takdir Allah dan lain sebagainya. Kabeh-kabeh dihubungaken jalan sebab akibat. Niku merupakan sifatipun tiang-tiang yang terhijab saking Allah Subhanahu wa taala. Pun lah wonten mawon. Dilajengaken makalah berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tasawufuka. Tasawufuka utawi brontoni sira ayuhal muridu he murid ila ma maring perkara. Ila ma maring perkara silai ma batona kang batin apa ma. Fika ing dalem sira nyatane minal uyubi pira-pira aib, pira-pira cacat. An nafsaniyati kang bangsa nafsu. Karya koyo riya wa su'il khuluqi lan olone budi pekerti wal mudahanati lan nipu wa hubbir riyasati lan demen kepolo wal jahi lan pangkat. Ai tawajjuhu himmatika tegese madhepe sejo sira ila zawali dzalika maring ilangi mengkono-mengkono aib biriyadati kelawan riyadha wal mujahadati lan mujahadah wa talabut takhallusi lan nyuprih selamat minhu saking uyub wala yakunu lan ora ono apa zawalu dzalik fil ghalibi ing dalem kaprae iku ila ala yadi syaikhin. Kejaba ing atase tarbiyahe guru. Kamilin kang sempurna, nasihin kang ngarepake bagus. Tasawufuka ila ma badana fika minal uyub, keinginanmu untuk mengetahui aib-aib keburukanmu itu khairun lebih baik, iku khairun luwih bagus min tasawufika tinimbang saking brontone sira ila ma maring perkara silaina hujiba kang den aling-alingi apa ma angka saking sira. Nyatane minal khuyubi biro-biro perkara gaib. Nyatane min khafayal qadar, piro-piro samari takdir. Wala ta'ifil ibari lan lembut-lembute piro-piro ibarat. Wal asrori lan piro-piro sir al ilahiyati kang bangsa ilahi, kang bangsa kepangeranan. Wal ma'arifi lan piro-piro ma'rifat alladzunniyati kang bangsa ladunni. Wal karamati lan piro-piro keramat al kauniyati kang bangsa makhluk. Li anna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono hatu nafsika. Kelintu. Li anna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono khuyub iku hatu nafsika bagian nafsu sira. Walaisa lan ora ana apa dereng. Walaisa lan ora ana iku limaulaka kedue pangeran sira apa syai'un suwiji-wiji ma'ahu ing dalem sertane hatun. Fala taksida mongko aja nejo sapa sira ha ing huyub. Bi'amalika kelawan pira-pira amal sira wala tushil lan aja nungkulake sapa sira qalbaka ing ati sira biha kelawan huyub. Wala tarkan lan aja condong sapa sira ilama maring perkara silai maduhara kang pertelo apa mah laka kedue sira nyatane minha huyub. Fa inna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono napa nungkulake menyibukkan hati dengan mencari perkara-perkara ghaib iku yakdahu nyacat apa dzalik fi ubudiyatika ing dalem sifat kamulani sira, kamuloni sira, ya ngoten lah, sifat kehambaan sira. Walidzalan krana arai mengkono-mengkono ikilah nyacat. Qalu ngendika sapa ulama ing pangendikan kun talibal istiqomah wala takun talibal karomah. Kun dadi sapa sira talibal istiqomati ing wong kang nyuprih istiqomah. Wala takunan aja dadi sapa sira dadi iku talibal karomati wong kang nyuprih karomat. Fa inna nafsaka mongko sak temene nafsu sira iku tataharraku ngobah-ngobah apa nafsu wa tatlubu lan nuntut apa nafsu al karomata ing keramat. Wa maulaka lan utawi pangeran sira iku yatlubuka nuntut sapa maulaka bil istiqomah iku yatlubuka nuntut sapa maulaka ka ing sira bil istiqomati kelawan istiqomah. Wala antakuna lan yakti wala antakuna lan yakti utawi ento ana op sapa sira bihaqi maulaka kelawan hae pangeran sira iku aula luwih utama bika kelawan sira min antakuna tinimbang yen to ana sapa sira bihaddi nafsika kelawan bagian nafsu sira. Iku bihaddi nafsika kelawan bagian nafsu sira. Pun artosipun. Bismillahirrahmanirrahim. Keinginanmu wahai murid, keinginanmu wahai murid, tasawufuka ayuhal murid ila ma badata ila batana fika minal uyub an-nafsaniyah. Keinginanmu wahai murid untuk mengetahui perkara-perkara cacat keburukanmu yang ada di dalam dirimu, seperti halnya karya wasu'il khuluqi wal mudahana wa hubbir yasa wal jah, seperti halnya riya, buruknya budi pekerti, mudahana, menjilat, cinta pangkat dan cinta kedudukan, ai tawajjuhu himmatika ila zawali dzalika birriyada wal mujahadah wa talabu takhallusu minhu, yakni keinginanmu untuk menghilangkan keburukan-keburukan dirimu dengan cara riyadhah dan mujahadah, dan usahamu untuk membersihkan dirimu dari aib-aib tersebut. Wala yakunu fil ghalibi illa ala yadi syaikhin kamilin nasihin. Dan hal tersebut membersihkan diri dari keburukan-keburukan dan kecacatan-kecacatan tersebut itu pada umumnya tidak bisa dicapai kecuali melalui perantara bimbingan seorang guru yang sempurna yang mengharapkan kebagusan. Keinginanmu wahai murid untuk mengetahui keburukan-keburukan yang ada dalam dirimu itu khairun, lebih baik daripada keinginanmu untuk mengetahui perkara-perkara yang dihijab dari dirimu daripada hal-hal gaib. Seperti halnya keinginanmu untuk mengetahui takdir-takdir, mengetahui hikmah-hikmah, dan mengetahui rahasia-rahasia ilahi. Pengen makrifat, menginginkan untuk makrifat, menginginkan untuk keramat. Terusnya teman ini dijelaskan bahwa sesungguhnya napa namine keinginan kita untuk mengetahui aib-aib keburukan sing tentang diri kita, kados dene napa namine riya dan lain sebagainya, niku lebih baik daripada keinginan kita untuk mengetahui hal-hal gaib. Kados dene pengen keramat, pengen mengetahui takdir, pengen semerep aib konco dan lain sebagainya. Pengen menungso kan macam-macam. Enten tiyang sing pengen sakti dan lain sebagainya, enten tiyang sing pengen miber, pengen kata lah, pengen sakti, pengen kebal, pengen saged miber, pengen saged ngubah godhong dadi duit dan lain sebagainya. Lah, timbang pengen ngoten niku, mending kita niki pengen mengetahui aib-aib keburukan sing enten nang diri kita, supados kita niki saged memperbaiki diri. Kados dawuhipun Al Imam Ali bin Abi Bakar As-Sakran. Beliau nanti ngendikan, "I'lam ya akhi, inna du'a bil maghfirah afdalul ad'iyah." Ketahuilah wahai saudaraku, sesungguhnya berdoa meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala itu lebih utama-utamanya doa. Ketahuilah wahai saudaraku, sesungguhnya berdoa meminta ampunan kepada Allah itu adalah doa yang paling utama. Keranten yang dituntut dalam diri kita niku adalah membersihkan diri saking keburukan-keburukan. Yang dituntut dalam diri kita adalah membersihkan diri saking keburukan-keburukan. Kita bukan dituntut sakti, tapi kita dituntut untuk membersihkan hati. Keranten niku untuk memenuhi hal niku, untuk memenuhi kewajiban niku, kita kedah neliti aib-aib keburukan kita sing enten teng diri kita supados saged perbaiki. Nggih mulai diteliti saking hal-hal dasar rumiyin. Yen teng kitab Arba'in fi Usuluddin teng bab Tazkiyatul Qulub, Tazkiyatul Qalbi an Khuluqil Madmumah, bab tentang pensucian hati daripada akhlak-akhlak tercela, niku beliau Al Imam Ghazali niku mengawali pembahasan kalian bab Syarahut Ta'am. Bab kerakusan makan. Dan niku beliau Al Imam Ghazali membahas tentang pensucian hati daripada akhlak-akhlak tercela. Beliau Al Imam Ghazali ngawali pembahasan niku kalian pembahasan rakus di dalam hal makanan. Ternyata rakus dalam hal makanan niki bukan main-main, mempunyai dampak yang besar. Mempunyai dampak yang besar. Teng kitab niku Arba'in fi Usuluddin dijelaskan, ketika seseorang niku rakus di dalam hal makanan, niku kula namung ngutipaken keterangan mawon nggih. Mboten niat nyindir dan lain sebagainya niki. Ketika seseorang niku rakus di dalam hal makanan, yang niku seneng makan, kabeh tedanan dimakan sana sini, akhirnya perutnya kan selalu kenyang. Ketika perut seseorang itu senantiasa kenyang, terus-terusan kenyang, mongko nafsu birahi niku meningkat. Nafsu birahi niku meningkat. On terus meningkat. Keranten teng perut, teng lambung niku merupakan tempat syahwat. Ketika seseorang niku selalu kenyang, mongko nafsu birahi niku meningkat. Lah, ketika seseorang niku memiliki kerakusan di dalam hal makanan, mantun niku ditambah malih kali nafsu birahi niki meningkat. Mongko niku bakalan menimbulkan kecintaan terhadap harta, kerakusan di dalam harta. Syarahul mal. Seorang niku bakalan rakus di dalam harta. Kok saged kados mengkaten? Dijelasaken teng mriku, keranten untuk memenuhi nafsu makan dan nafsu birahi niki niku butuh harta. Gitu, ketika untuk pengen beli makan-makanan butuh harta. Untuk menaklukkan para wanita nggih butuh harta juga. Karena senjata paling ampuh untuk menaklukkan wanita niki harta. Ada uang abang sayang, tidak ada uang abang tentang. Lah niku mboten semua wanita harus menganten, pada umumnya harus menganten. Lah, santri niki ngambil jalan pintas, keranten dompet tidak ada, akhirnya yang diwadosi ini kan ilmu mahabbah. Tapi lah santri niki kecoh lah. Dadi sing purun teng santri niki sampun angsal stempel sholihah insyaallah. Ya. Bahas napa wau? Sholihah. Oh nggih. Ketika seseorang itu rakus anggene makanan, di dalam hal makanan, mongko seseorang itu bakalan meningkat, nafsu birah ini meningkat. Ketika seseorang itu nggadahi nafsu makan, kerakusan di dalam makanan, maka itu ditambah pula dengan nafsu birahi sing meningkat, mongko seseorang itu bakalan muncul kecintaan terhadap harta. Karena untuk memenuhi nafsu makan dan nafsu birahi ini, seseorang ini butuh harta untuk memenuhi hal ini. Lah ketika seseorang ini sampun cinta datang harta, mongko akan muncul juga penyakit lain, yaitu niku cinta kedudukan, cinta pangkat. Keranten napa dijelaskan teng mriku? Keranten dengan kedudukan, dengan gade pangkat derajat yang tinggi, seseorang itu akan lebih mudah untuk mencari harta. Ketika nggak ada jabatan, niku ngurusi izin-izin itu gampang, boleh duit itu gampang lah. Keranten niku ketika seseorang ini mulai cinta tentang harta, mongko bakalan muncul juga kecintaan datang pangkat. Karena dengan derajat, dengan pangkat, dengan kedudukan, seseorang itu bakal lebih mudah untuk mendapatkan harta. Ngurusi izin-izin itu gampang. Lah ketika seseorang niku sampun cinta terhadap kedudukan, hubbul jah, nggak ada kecintaan terhadap jabatan kedudukan, mongko muncul malih penyakit-penyakit lain itu bermunculan. Mulai penyakit riya. Keranten untuk meningkatkan popularitas, untuk meningkatkan elektabilitas supaya dipilih sebagai pemimpin, butuh pencitraan, butuh pencitraan, nopo sodako sana sini, bansos, butuh nopo dugi itu majelis taklim niki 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 lah. Intinya untuk mendapatkan kedudukan itu butuh pencitraan. Nah, akhirnya ketika seorang itu cinta kedudukan, seorang itu mulai seneng riya. Mantun niku ketika seorang itu cinta kedudukan, seorang itu muncul juga penyakit-penyakit lain. Muncul kedengkian, muncul kedengkian. Boten seneng tentang pihak musuh. Tentang pihak oposisi niku dengki. Mulai muncul iri, mulai muncul sifat sombong. Katen sampun nggih ngoten niku lah. Pokok bermunculan ketika seorang niku mempunyai cinta kedudukan, akan muncul penyakit-penyakit lain yang ada di dalam hati. Mulai sombong, riya, ujub, mantun niku dengki, permusuhan dan lain sebagainya. Niku semua terjadi gara-gara urusan weteng. Gara-gara urusan weteng niku. Weteng sing terlalu kenyang. Karena niku manfaat. Karena niku Rasulullah niku sangat memuji tiang-tiang ingkang lapar. Lan manfaatnya lapar niku kathah sanget. Manfaatnya lapar niku kathah sanget. Teng kitab Arba'in Usuluddin ini dijelaskan kathah beberapa niku diantaranya saged menjernihkan hati, saged melembutkan hati, saged ngilangi sombong, saged menumbuhkan simpati terhadap orang lain, saged mencerdaskan ya. Saged cerdas ya. Lak luwih cerdas tapi lak luwih nemen niku mboten tau saged mikir. Saged tahajud gampang, ngoten saged napa melemahkan nafsu dan lain sebagainya. Bahkan beliau teng kitab niku dijelasaken beliau Rasulullah nanti ngendikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min amalin ahabbu ilallahi ta'ala minal ju' wal atas. Tidaklah ada suatu amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala seperti halnya lapar dan haus. Terus amal salah satu amal yang paling dicintai oleh Allah niku lapar dan haus. Bahkan beliau nanti ngendikan tentang Sayyidatina Aisyah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Aisyah radhiyallahu anha kepada Sayyidatina Aisyah, beliau ngendikan adimu qur'a babil jannah yuftah lakum. Rasul ngendikan tentang Sayyidatina Aisyah, usahakanlah kalian itu selalu mengetuk pintu surga. Niscaya akan dibukakan untuk kalian. Qalat Sayyidatina Aisyah tanglet, kaifa nadin? Bagaimana caranya kami untuk senantiasa mengetuk pintu surga? Dijawab oleh Rasulullah, qala alaihi salatu wasalam bil ju'i wad doma. Dengan cara lapar dan haus. Cara mengetuk pintu surga itu dengan cara lapar dan haus. Terus lak jenengan iki senes ngetuk malih jenengan iki, gedor-gedor ini. Dobrak iki. Orang surga. Terus cara mengetuk pintu surga niku dengan lapar dan haus. Terus lapar dan haus niku manfaatnya kathah sanget lah. Bahkan Rasulullah niku nanti ditawari dunya. Nanti ditawari dunia, tapi beliau tolak karena beliau niki memilih untuk lapar sehari dan kenyang sehari. Dan beliau niki lapar, beliau bakalan bersabar. Ketika beliau niki kenyang, beliau niki bakalan bersyukur. Terus yang diajarkan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, prinsip hidup di dalam masalah perut niku yen luwe niku sabar, yen luwe niku sabar, mboten ngresulo, aduh gak ana ngoten. Tapi sabar, lah enten makanan nggih didahar kalian mensyukuri nikmat lan nyadari niku semua saking Pangeran. Dan kados mengaten, mongko lapar dan kenyangnya niku menjadi ibadah. Niki kula namung ngutikaken mawon niki, masalah praktek jenengan lebih ahli. Terus ketika seseorang niku lapar, mboten ngresula tapi sabar. Ketika seorang niku enten makanan jadi tedo kalian syukur, nyadari niku saking Pangeran. Dan kados mekaten, mongko lapar dan kenyangnya niku menjadi ibadah. Terus yen seumpami seseorang niku sampun kebiasaan rakus makanan, niku ya napa cara ngatasi ini? Teng mriku, teng kitab Arba'in Usuluddin niku dijelasaken cara mengatasi ketika seseorang niku sampun kebiasaan rakus dalam hal makanan niku dengan cara mengurangi sedikit demi sedikit. Dan misal biasanya niku gangsal entong, biasanya niku gangsal entong niku dikurangi 4,5 entong gitu, terus 4,5 entong. Angsal seminggu malih dikurangi terus 5 entong. Seminggu malih dikurangi terus 3 entong sampai teng teng standar normal lah gitu, normal. Normal kula gangsal entong, Gus. Niku yang berat nih. Pokok teng standar normal lah, dikurangi bertahap. Lah nggak ada kerakusan dalam hal makanan niku, lah nggak ada kerakusan dalam hal makanan, cara ngobatinya niku dikurangi bertahap. Dikurangi bertahap ngantos ukuran normal, mboten munjuk, mboten lantur, mboten munjuk-munjuk. Oh, niki kedanan saking dalem, Gus, barokah. Oh, makanan maulid barokah. Ya terserah lah. Wonten niku ngoreksi aib-aib kita lintune ketika seseorang niku mulai hal-hal dasar rumiyin kados wau, ternyata hanya urusan makan ternyata ini membawa dampak yang besar. Wonten ngoreksi tengah kita niki enten kedengkian atau mboten. Yen enten kedengkian, monggo nggih cepet-cepet diberseni. Wonten niku ngoreksi tengah kita niki enten riya. Teng mriki dicontohkan karya seperti halnya riya wa su'il khuluq dan buruknya budi pekerti. Bahas masalah riya, niki riya niki, oh, seluk beluk ini kata jalan-jalan menuju riya niku banyak sekali cabang-cabangnya. Dan kitab Arba'in fi Usuluddin niku dijelaskan hakikat riya. Hakikat riya itu adalah tolabul manzilah fi qulubin nas bil ibadat wa a'malil khair. Ya punika hakikat riya itu adalah mencari kedudukan di hati manusia dengan ibadah dan amal-amal kebaikan. Mencari kedudukan dengan amal-amal ibadah dan amal-amal baik. Niku adalah riya. Saya amal niku ditunjukkan maupun boten ditunjukkan. Saya amal niku diperlihatkan maupun tidak diperlihatkan, yen enten keinginan untuk mendapatkan pujian, untuk mendapatkan kedudukan di hati manusia niku sami-sami riyai. Contoh misal enten tiyang sedekah. Contoh misal enten tiyang sedekah tengah jengi tiyang kathah. Tujuannya niku riya. Tujuannya niku pengen dipuji. Mongko niki riya. Utawi misal enten tiyang maos Quran, tengah jengi tiyang kathah pengen dipuji. Mongko niki nggih riya. Begitu juga dikatakan riya. Ketika enten seseorang niki istiqomah maos Quran, surat An-Nur misal ping 100. Mau surat An-Nur ping 100 sak bedinten. Ki ambekan teng kamar. Mboten enten tiyang sing semerep. Bendintene niku mau surat An-Nur ping 100 teng kamar. Ki ambekan mboten enten tiyang sing semerep. Nggih mboten nate cerita teng tiyang-tiyang. Mboten nate cerita teng rencang-rencange. Tapi dalam hatinya niku enten keinginan, muga-muga mandar barokah surat aku maca surat An-Nur ping 100 sak bedino iki aku iso keramat ngoten. Aku iso dihormati menungso, aku duwe kewibawaan. Lah ini nggih termasuk riya. Senajan amalan niku mboten dipertontonkan kepada orang lain. Utawi misal kita ngelasimi wudu, selalu tajdidul wudu. Kita setiap batal wudu selalu memperbarui wudu malih, wudu malih, wudu malih. Tiap batal wudu malih, wudu malih. Kita melakukan niku tanpa sepengetahuan orang. Nggih kita mboten nate cerita-cerita, aku tajdidul wudu lho, aja ngudi-ngudi aku, ngoten. Mboten nate cerita-cerita, mboten nate cerita tentang tiyang lintu. Niku dilampahi dengan kesembunyian. Pokok tiap batal wudu, tiap batal wudu. Mboten nate cerita tentang tiyang lindu, tapi di dalam hatinya niku enten keinginan. Muga-muga baru kayak aku sering wudu iku terpancar nur nang wajahku. Enek nure nang wajahku. Jadi wong-wong itu kayak aku itu silau. Aku silau. Ben aku dianggap jadi wali dan sebagainya. Lah, meskipun dia ini tidak memperlihatkan amalnya, tidak pernah menceritakan bahwa dia adalah seorang yang selalu perbarui wudhu, tapi di dalam hatinya niku enten keinginan barokah berkat wuduke niku dhek pengen dihormati menungso. Monggo niku nggih termasuk riya. Meskipun tidak mempertontonkan, tidak mempertunjukkan, tidak menceritakan amalnya tersebut. Niku nggih termasuk riya. Karena niku lah beliau Syekh Ibnu Athaillah niku ngimutaken kita wonten maqalah 171, ربما دخل عليك الرياء من حيث لا ينظر الخلق إليك. Terkadang riya niku masuk kepadamu dari arah yang tidak terlihat oleh makhluk. Kadang kita mboten mempertontonkan amal perbuatan kita, tapi ternyata temen niku nggih enten riyake. Contohnya kados kala wau. Wudhu terus, mboten ada cerita tentang tiyang lindu, tapi tengah hati ini niku pengen muncul nur terusane dihormati tiyang dan lain sebagainya. Niku nggih termasuk riya. Terus teng syarah kitab Yuqodhul Humam maqalah 171 niki, teng mriku njelasaken enten riya sing samar, enten riya sing jelas. Riya sing jelas niku nggih ketika kita enten tiyang kita sregep, lah mboten enten tiyang kita males. Niku riya sing jelas lah. Tapi enten juga riya ingkang samar. Ingkang pundi ini kita perlu hati-hati. Ingkang pundi mungkin kita jarang menyadari hal niki. Teng mriku teng kitab Yuqodhul Humam niku dijelasaken. Termasuk ciri riya. Nggih punika ويجد تفرقة بين إكرامه وإكرام غيره وإهانته وإهانة غيره. Termasuk riya yen seseorang niku menemukan perbedaan ketika melihat dirinya yang dimuliakan kalih orang lain yang dimuliakan. Ketika melihat dirinya yang dihinakan dan orang lain yang dihinakan. Maksudnya ngeten. Enten rasa berbeda ketika kita ningali awak kita sing dimuliakan. Misal enten tiyang muliakan kita. Kita seneng. Wah, alhamdulillah, khair khair. Alhamdulillah. Seneng, hatinya seneng. Ketika dimuliakan orang lain kita senang. Tapi ketika melihat orang lain yang dimuliakan, ada rasa yang berbeda. Enten rasa mboten seneng. Halah, iku sapa? Halah, iku penggaweane opo iku, gak iso ngaji dan lain sebagainya. Oh, bae kanca kanca dolinku. Dek yo biasanya koyo aku ngono penggaweane maksiat. Enten rasa mboten seneng, tapi ketika dhek sing dimuliakan, dhek seneng, ketika orang lain yang dimuliakan, dhek mboten seneng. Niku nunjukaken bahwasane enten penyakit riya. Utawi dia menemukan ada rasa yang berbeda ketika dirinya yang dihinakan kalih orang lain yang dihinakan. Ketika rencangnya sing dihinakan niku, oh iya, ancen iku ancen senengane maksiat, ancen ngisrut tok iku bagiane. Ketika rencangnya dibully, digojlok, guyu-guyu ngakak-ngakak. Ngeten. Guyu senang bahagia ketika rencangnya dibully, sing dibully niku senang bahagia, ngakak-ngakak. Tapi ketika dhek sing dibully, merangut, nesu. Merangut, nesu. Ngeten mboten, model-model ngeten iki ngeten lho. Baperan ya. Baperan. Ya ngoten ta. Terus niku yang kados ngaten niku nggih termasuk riya. Ketika rencang sing dibully, guyu-guyu ngakak-ngakak. Ketika ada yang dibully, pun nesu langsung merengut. Kadang bahkan mriku dan saran niku dijelaskan. Kadang orang sing riya niku ngantos melepaskan melepaskan kecintaan kedudukannya niku melalui lesan. Maksudnya ketika hak-haknya niku dilanggar, ya niku menunjukkan melalui lesan. Ketika misal ketika dibully, "Oh, jarno, beno ngebully-ngebully aku. الله سريع الحساب." Allah itu cepat hisabnya. Mari tak dibales karo Pangeran. Lah ngoten. Medal-medal dalile. Pengen Pangeran itu ngadap deh, pengen ngadap saya ngebully. Tapi ketika rencana sing dibully, kemana dalilnya? Mboten medal. Ketika dhek sing dibully baru metu dalile. Dan ini kan menunjukkan bahwasannya tasih enten kecintaan kedudukan. Enten طلب المنزلة في قلوب الناس. Ngoten lah intine. Niku nggih termasuk riya hal-hal kados mekaten niku. Ingkang perlu kita waspadai. Utawi misal kita nih pengen mengutarakan pendapat. Ketika enten musyawarah kita pengen mengutarakan pendapat. Ketika pengen mengutarakan pendapat teng majelis musyawarah, Enten rencang kita sing disiki berpendapat. Ingkang pun diisi pendapatnya niku sami kalih pendapat kita. Dari misal pendapat anu Gus, pendapat Gus Asep, Gus ngajuni ditambah sekian jam ngoten. Wah, akhirnya yang salah apresiasi, oh setuju setuju, asal tepuk tangan, asal pujian dan lain sebagainya. Mantun niku teng hati kita, ketika rencang kita kados mekaten berpendapat yang pendapatnya itu sama seperti kita. Maksudnya teng hati kita enten perasaan, wae aku sing berpendapat kayak ngono. Enten keinginan kados mekaten, mongko ning kita termasuk riya. Itu nggak ada pendapat yang sama dengan dia, tapi dia yang mengutarakan pendapat itu. Mantun iki teng hati kita, oh wae aku iku sing mengutarakan pendapat. Mongko niku nggih nunjukaken bilih enten riya. Yang tujuan kita niki menyampaikan kebenaran, menyampaikan suatu pendapat. Sejatosnya nggih sami mawon, kebenaran niku disampaikan melalui lisan kita utawi saking tiyang lintu, boten masalah. Sami-sami kita dukungi. Dan memang tujuan niku ikhlas. Tapi yang tujuan niku untuk membesarkan nama pribadi, mongko nggih ngoten, enten perasaan mboten seneng. Utawi misal enten ormas. Ormas pimpinan Ustadz A dan Ustadz B. Ustadz anu lah ya, kalau titibak Gus Hasim lah. Misal enten pimpinan enten ormas pimpinan Ustadz Ozol kalih Ustadz Topon iki. Ingkang pundi sami-sami bergerak di bidang bidang dakwah misalnya. Bidang dakwah. Lah misal Ustadz Ozol ini gak ada program pengembangan dakwah, gak ada pengawasan sing sae. Niat untuk mencerdaskan umat tentang Islam. Gak ada program yang sae. Langsung maling ya. Dua ormas niki bergerak di bidang sama nggih punika mensiarkan Islam. Pimpinan Ustadz Ozul dan Ustadz Topon. Ngoten niku Ustadz Ozul ini gak ada program yang sae, nggih punika pengawasan untuk mencerdaskan umat tentang ajaran-ajaran Islam. Lah, ini Ustadz Popon niki tujuannya memang benar-benar mensiarkan Islam, bukan niat untuk membesarkan nama pribadi ini, utawi organisasi ini. Mongko ketika Ustadz Ozol ini gak ada program kados mekaten, pasti bakalan mendukung. Asalkan itu niatnya itu mensiarkan Islam, siapapun itu pasti saya dukung. Niku yen memang benar-benar tujuan dari Ustadz Popon ini mensiarkan Islam. Tapi yang niatnya niku untuk membesarkan nama pribadi ini, membesarkan nama lembaga ini pribadi, mongko bakalan sirik, bakalan hasud. Allah itu ngapusi dan lain sebagainya lah. Yang niatnya ikhlas, mongko bakalan mendukung. Yang niatnya ini memang benar-benar mensiarkan Islam, maka pihak manapun yang itu berniat mengembangkan Islam pasti bakal mendukung. Tapi yang niat untuk mengembangkan, membesarkan nama pribadi ini, maka bakalan hasud, dengki dan lain sebagainya. Niku menunjukkan bilih teng manain tasih riya. Dan hal ini kita Arba'in fi Suluk ini juga menjadi tolak ukur. Ketika kita pengen memperlihatkan amal kita, ketika kita ini pengen memperlihatkan amal kebaikan kita dateng tiyang lintu, untuk tujuannya niku ajak-ajak dateng kebaikan. Misal ajeng sedekah, mantun niku nunjukaken sedekah niki, mempertontonkan sedekah niki tujuannya untuk ngajar utawi maring contoh. Ya memang memperlihatkan amal kebaikan dateng tiyang lintu ingkang pun niat niku untuk ngajar, untuk mentarbiyah, untuk beri contoh. Niki memang diperbolehkan. Niki memang diperbolehkan. Tapi ya nopo carane kita mengetahui kita memperlihatkan amal kebaikan kita niki benar-benar ikhlas lillahi ta'ala, benar-benar untuk ngajak tiyang lintu, nopo niki adalah riya yang samar. Bagaimana cara menimbang niku? Bagaimana kita mengetahui hal niku? Caranya nggih punika dijelaskan niku dengan cara memperkirakan. Seumpami enten tiyang lintu sing memberi contoh, sing beri teladan, kinten-kinten kita niki merasa cukup napa mboten? Lah kita merasa cukup, berarti insya Allah niatin niku bener. Tapi yang kita niki merasa mboten cukup, waduh, wae aku iku sing dadi teladan, sing ngkai contoh wae aku. Karena pengen dipuji, mongko niku nunjukaken bahwa niku adalah riya. Cara nimbang-nimbangi kados ngaten. Ya pokok katalah jalan-jalan menuju riya ini kados sangat. Pengen hak hak dipenuhi, lah mboten dipenuhi, bakalan nesu, bakalan menjauhi tiyang sing melanggar hak. Ini kita termasuk riya. Ngaten seorang ustadz utawi Gus dan lain sebagainya, ketika minta tolong kepada orang lain ngoten niku mboten dipenuhi, ngoten niku napa nesu, ngoten niku. Napa ngilok-ngilokaken, ndongakno kualat dan lain sebagainya, niku nunjukaken bilih tasih enten riya, penyakit riya teng manahe. Pokok riya niki kathah sangat pintu masuke. Enten riya niku sing teng awal permulaan niku sampun riya. Lah, niki pun jelas. Aku ibadah pengen dilem menungso. Niku ketika jelas niat dari awal niku sampun riya. Ada juga riya niku sing ketika teng tengah-tengah nglampahi perbuatan tersebut. Niat teng awal niku sampun bener lillahi taala. Aku niat, misal dia niat mau Quran, aku niat mau Quran iki lillahi taala. Mau Quran pun. Ikhlas tenanan iki lillahi taala. Tapi di tengah-tengah dalan enten tiyang sing ningali. Enten tiyang rencang kita sing ningali kita mau Quran. Lah, ketika ditinggali niku semangatnya niku bertambah. Sing asale panjang pendek mboten diperhatosaken, bacaan tajwid ini mboten diperhatosaken, niku malah diperhatosaken. Semangatnya tambah. Dua harokat, empat harokat ini diperhatosaken. Niki nggih nunjukaken bilih tasih enten riya. Utawi seseorang niku ketika dilihat awal, niat awal ini sampun niat ikhlas, dilampahi kalian ikhlas, teng tengah-tengah dalan enten tiyang sing ningali kita. Semangatnya mboten bertambah, nggih mboten berkurang, sami mawon. Tapi enten rasa seneng. Mau sing kados biasa mawon, kados saderenge, mboten ditambah-tambahi. Tapi teng perasaan niku enten rasa seneng. Kok pas temen hari iki mlebu pas aku maca Quran. Enten rasa seneng kados ngoten. Niku nggih nunjukaken bilih dhek niku enten penyakit riya. Utawi kadang seseorang niku riya muncul teng akhir-akhir ketika kita niki sampun nglampahi amal perbuatan, kita niati kalian niat ingkang ikhlas tenanan. Niat nglampahi perbuatan ikhlas tenanan punan pun sukses nglampahi amal perbuatan niku, mboten enten keinginan untuk menceritakan amal perbuatan niku, tapi selang beberapa waktu timbul keinginan untuk menceritakan amal kebaikan niku. Akhirnya cerita lah. Si fulan itu lho. Si fulan itu, si Doni itu lucu. Wingi ku tak kei dhuwit 10.000, dan wingi ku tak kei dhuwit 100.000 timono 10.000. Lah, padahal ceritanya mboten lucu, ceritanya mboten lucu niku namung pengen nyampeaken lah dhek mari sedekah 100.000. Si Doni ku lho, mari si Doni ku lucu, mari tak kei dhuwit 100.000, mari tak kei dhuwit 100.000 timono 10.000. Lucunya di mana? Mboten lucu. Niku namung opening mawon untuk ria. Pengen ngabari, "Eh, aku mari sedekah 100.000," kan mboten eco ngoten. Terus dikei lucu-lucu. Lucu apaan? Mboten lucu. Niku namung pengen napa pelaku nate. Nate nglampahi ngoten. Lah, napa ngoten niku nggih termasuk ria. Kadang ketika sampun sampun napa niat ikhlas tenanan pun mboten pengen menceritakan amal perbuatan niku, tapi selang beberapa waktu niku timbul keinginan untuk menceritakan amal perbuatan tersebut. Dan itu perlu dilawan. Nah, pokok pokok riya niku jalane kathah sangat lah. Enten enten riya niku sing melalui anggota badan, bil badan, dengan anggota badan. Awake dikurukno. Yen kita warga Usuluddin itu kados ngaten. Awak teng Ihya nggih keterangane sami. Napa awake niku dikurukno. Tujuane niku kersane nganggep, wah, wong iki sering poso, sering sholat tahajud. Sering poso. Ya ngoten lah. Niku riya bil badan. Tapi jenengan pun suudon nggih. Sing riya-riya ditepuk kono, aja riya tok. Nggih. Mboten niku lak tujuannya memang dari awal niku niat mengkuruskan badan, tujuannya untuk napa, supados dianggap sebagai orang sing sering poso, sing sering meleh, niku mboten asal. Tapi lah memang bawaan dari lahir nggih. Nggih, diterima saja dengan sabar. Kula nggih kuru kok. Ngoten niku enten tiyang sing riya bil amal, ngoten niku enten riya dengan pakaian, pakaian niku sing suwek-suwek dan lain sebagainya. Damel pakaian sing suwek-suwek. Benten malih kaliyan mboten gadah nggih. Suwek-suwek, pokok damel rasukan sing suwek-suwek, kesane diarani zuhud dan lain sebagainya. Ngoten niku lah. Enten sing dengan perbuatan kados contohnya niku sing saimon kula niku kados dicontohaken kados ini merem, pas meneng-meneng merem. Koyo-koyo dhek niki musyahadah, mukasyafah, madhep teng Pangeran. Kalau mantu-mantu akan no. Nah, niku dicontohaken kados mengaten kalian Imam Ghazali. Niku riya. Tapi lak mriki mboten mempan ngoten niku. Malah dibully jenengan. Jangan coba-coba. Mboten mempan lak mriki. Akan Jawi mungkin, tapi lak mriki aduh tambah habis jenengan nggih. Ngoten niku enten sing dengan bil qauli, enten sing dengan ucapan. Enten sing dengan ucapan. Contoh dengan ucapan niki nyampe akan nasihat kali suaranya di alon-alonaken. Ngoten dia napa nyontohaken iki? Jajal. Coba dialon-alonaken dengan nada yang mengharukan, koyo nangis-nangis ngoten. Wah, ngoten lah nggih. Nggih ngoten lah pokok. Dengan nada lirih, dengan koyo ajunge nangis dan sebagainya. Ngoten. Niku nggih riya bil qauli. Tapi kita bukan asal suudzon ini untuk ngoreksi lagi to. Pun enten tiyang ngoten langsung jenengan kudu. Tenang saja. Itu untuk ngoreksi lagi to. Pokok macam riya itu macam-macam sekali. Jalan-jalan makanya pintu kita kedah paham, kedah pelajari, kedah maos. Dan mriku dijelaskan faman la ya'rifu asyara wa mawaqi'ahu la yumkinuhu ayyattaqiyahu. Maka barang siapa seorang itu tidak mengetahui suatu kejahatan, barang siapa seorang itu tidak mengetahui suatu keburukan dan tidak mengetahui tempat-tempat keburukan tersebut, maka tidak memungkinkan seseorang tersebut untuk menghindari keburukan tersebut. Berarti saya kita paham kiriya. Jadi ketika kita nyadari itu ada pada diri kita, maka cepat-cepat istighfar. Jadi kata sangatlah penyakit-penyakit riya ini kata sangat. Terus seorang murai yang sing riya niku nunjukaken bahwasane teng manahe niku sepi saking pengagungan dhateng Allah. Dan kita pada Sulukil Murid jelaskan kados mengatakan. Andaikan teng manahe niku enten pengagungan dhateng Allah, bahwa Allah niku maha segala-galane, bahwa Allah itu adalah satu-satunya zat yang bisa memberikan manfaat dan mudarat, maka orang niku mboten bakalan nglampahi riya. Amale bakalan namung ditujuaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Terus ngoreksi, pokok intinya ngoreksi awak kita saking keburukan-keburukan sing enten teng diri kita, kados riya, kados rakus dalam hal makanan, kados kedengkian, kados cinta pangkat. Cinta pangkat niki penyakit sing kronis, kelanten angel obate. Penyakit cinta pangkat, cinta kedudukan niki lebih parah tinimbang penyakit pelit, penyakit bakhil, penyakit cinta harta, penyakit rakus makanan, penyakit jelalatan dan lain sebagainya. Kadang ketika seorang ini cinta kedudukan, kalau enggak ada orang ini punya cinta kedudukan dan cinta harta. Orang ini rela mengeluarkan hartanya demi untuk menunjang kedudukannya. Saat yang asal ujian. Ngoten niku enten tiyang rakus dalam hal makanan, orang ini rela menahan makan apa adanya demi ketinggal wirati dan lain sebagainya. Yang niki rela sehingga ada kebiasaan jelalatan, rela menahan pandangannya demi menjaga kehormatannya dan lain sebagainya. Dan itu perlu diobati. Cara ngobat ini pripun dijelaskan wonten kitab Arba'in fi Usuluddin. Ngobat ini kalian ilmu lan amal. Lan amal niku yen masalah amal, cara amal niku kados teng kitab Hikam maqalah 11 niku in fi wujudaka khiratul kumpul. Yen masalah ilmu niku kalau pemahaman bahwa kedudukan sing enten teng dunya niki niku hanyalah sementara. Semu. Boten bakalan abadi. Sumpami kita semua manusia itu sujud kepada kita, maka itu juga akan sementara. Cepat atau lambat kita akan mati atau orang yang sujud kepada kita akan mati. Terus saya mboten gunane cinta pangkat. Nah, berusaha untuk mencari aib-aib keburukan kita niki untuk kita perbaiki niku lebih afdol, lebih utama tinimbang kita berusaha matus karomah-karomah dan lain sebagainya. Pengen semerep kejadian yang bahkan yang akan terjadi, semerep aib yang dan lain sebagainya. Mending tinimbang kita madosi hal-hal kados ngaten niku, langkung saya kita madosi aib keburukan kita. Tetapi dijelaskan tentang mriki. Usaha kita untuk ngilangi aib-aib keburukan sing enten teng diri kita niku wala yakunu fil ghalibi illa ala yadi syaikhin kamilin nasihin. Niku tidak bisa, pada umumnya niku tidak, usaha kita untuk membersihkan diri daripada keburukan-keburukan tersebut itu pada umumnya tidak bisa kita capai secara sempurna kecuali melalui bimbingan seorang guru yang sempurna, guru yang kamil. Yang dawuhipun apa ya niku Tiyang niku mboten bakalan saged dados wali kecuali melalui bimbingan para wali. Seseorang yang pengen dados wali niku kedah berada di bimbingan para wali. Bimbingan. Nopo kok mengetahui aib usaha kita untuk memperbaiki diri dari keburukan-keburukan diri kita niku lebih baik daripada keinginan kita untuk mendapatkan keramat-keramat, karena sesungguhnya keramat-keramat niku merupakan bagian nafsu. Tidak ada satu bagian pun untuk Tuhanmu. Maka janganlah kalian itu menggunakan amal-amal ibadahmu untuk mencapai keramat-keramat tersebut. Dan janganlah kamu menyibukkan hatimu dengan perkara-perkara yang gaib. Dan jangan pula kamu condong hatimu kepada perkara-perkara keramat-keramat demikian itu. Fa inna dzalika yaqdahu fi ubudiyatika. Karena sesungguhnya keinginan kita sibuk ngurusi pengen keramat ngoten niku saged merusak sifat kehambaan kita. Saged mencederai ibadah kita. Oleh karena itu dikatakan oleh sebagian ulama, jadilah kamu itu penuntut istiqomah dan jangan pula kamu itu menjadi orang penuntut karomah. Nopo, karena sesungguhnya nafsu itu menggerakkan kita, menuntut kita untuk mencari keramat. Sedangkan Tuhanmu itu menuntut kita untuk mencari istiqomah. Dan sungguh hak Tuhanmu itu lebih patut diutamakan daripada hak nafsu. Intinya teman-teman, kita kedah memperbaiki hati kita. Jangan menyibukkan hati dengan nguadosi hal-hal gaib ngoten niku. Pengen keramat-keramat ngoten niku. Kanten niku merupakan bagian nafsu. Lan pangeran kita niki mboten ngutus niku, tapi ngutus kita untuk membersihkan hati kita. Ngoten. Abah Yaib napa pas awal-awal ndiriaken pondok niki, niku beliau niku terkenal sakti, terkenal jaduk. Terkenal jaduk. Ya itu terkenal sakti ngoten niku. Yen mboten percaya jenengan saged tanglet anu Cak Sofyan lan santri-santri senior lintune. Bahkan yang jenengan emut napa Cak David ketika khitobah pas sonten niku beliau serius, beliau mondok mriki niku niat awalnya niku niat ngaji, tapi niat pengen dadi sakti. Ya karena itu memang abaya waktu niku memang terkenal sakti. Tapi saat ini abaya niku sampun jarang sekali mempertontonkan, perlihatkan keramat-keramat terus ngaten. Pun jarang sekali. Kersane kita niki mondok niki niate bener-bener bersih niati, ngilangi sombong, ngilangi aku, pola sak padha-padha. Karena niku memang ajarane para guru agung lan ajaran sing dibeto kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesane kita niki mboten macak-macak ngakekat-ngakekat ngoten. Ya, mboten macak-macak ngakekat-ngakekat. Ngoten. Ya ngoten lah. Ngoten niku ya ngoten lah. Bingung juga kula sing ngomong. Intine ya ngoten lah, kita diutus untuk memperbaiki diri kita, memperbaiki aib-aib keburukan kita, dibersihani niku kita mboten dituntut untuk dados tiyang keramat. Kita dituntut untuk membersihkan hati, kita mboten dituntut dados tiyang ingkang sakti. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari di mana harta dan anak tidak berguna kecuali orang yang ya nopo? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari di mana anak dan harta itu tidak berguna, yang selamat kepada Allah hanyalah orang yang menghadap kepada Allah dengan hati yang bersih. Terus yang selamat teng dina kiamat niku seneng tiyang sing sakti, tiyang sing kebal, tapi tiyang sing atine bersih. Terus demi keselamatan kita bersama teng dinten kiamat mangke kita kedah membersihkan hati dene Allah. Pun cekap ngene kita niki mugi-mugi betul keberkahan dan kemanfaatan dan kita sedaya dan mugi-mugi kita kebenaran hati kang bersih. Amin. Fatihah. Saya kula cekap semanten kata kunten hakim pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.